Iku gandengane ya karo lakon. Lakone Petruk dadi ratu apa Semar bangun kayangan? Nun yun sewu, Pak. Besok kuwi wis iso didelok sangka saiki. Saiki iki lho ya besok. Kowe iki besok ning alam akhirat kuwi mulya lan ora wis iso didelok sangka iku sangka lakonmu ning alam donya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdillahu fala mudhillalah lah wa may yudlil fala hadiyalah. Ashadu ala ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'd. Ingkang kula hormati Yai Maksum, mugi-mugi dipun paringi sehat. Ingkang kula hormati poro sesepuh, poro yai, yun sewu. Kula linggih enten nginggil niki namung pacakan. Nggih. Ora arep mulang boten. Niki cocok-cocokan timbang bendino macul karo momong putu niki wau enjing hiburan guyon enten riki ngoten nggih Bu, Bapak. Nggih. Panitia mugi-mugi kita dongaaken panitiane niku akas waras, duwite akeh, tambah bojo. Nggih. Guyon nek mboten ngoten mboten guyon. Kula niku wau kaget, kula niki bolak-balik meling. Kula iki aja diceluk kiai. Nggih. Apa meneh ditambahi kaji. Sir kula sisan pomo genepi kiai kaji poso salat zakat. Masyaallah. Yun sewu, kula niki nek ngarani tiyang niku gur Mbah Sura. Soale kula niki ya dadi wong pinter ya ora. Gobloke mesti mulane diarani mbah niku gur nggih tambah-tambah timun ungkuk jaga imbuh. Nggih. Masya timun ungkuk jaga imbuh isih umat Gusti Allah perlu disyukuri kanthi ngucap alhamdulillah. Niki kita syukur dumateng Allah kanthi ngucap alhamdulillah. Nggih. Shalawat salam mugi tansah kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki wau jadwale mestine Yai Madiun nggih. Yai Ngujit Ngijudin JR. Nek sakniki usume kan JR. Pomo duwe jago dadung anake dadung JR. Nggih mboten, Pak. Yun sewu, sak derenge kula matur kathah-kathah. Iki awake dhewe niki sok-sok enten jaman pun kados ngeten niki sambate ngarworo. Ki prepek-prepek kinggo ge udan sanune. Kinggo ge angin sanune. Ngoten nggih. Sok-sok nek usum mudan kali angin ngeten iki. Bu. Enek santri niku sok-sok tukaran karo mbae. Soale nopo niki lho, Pak. Nyapa kok enek santri tukaran karo mbae? Gur salah
panemu. Mulane awak edhe niki menungso niku duwe rasa. Nek wis duwe rasa kuwi kudune di ngrasak, nggih ngrasak. Nek wis ngrasak nek kudu ngrumangsani. Iki lho, Pak. Dadi tembung sak klimah niku nek ora metu saka rasa, urung tau ngrasak, nek urung iso ngrumangsani, ya dadine ning ngendi-ngendi ya gegeran karo tukaran. Biasane nggih gegeran nek rendeng ngeten iki napa, Bu? Nek antarane santri karo Mbah Buyut lho. Napa biasane? Angin. Mbah Buyut bingung nek arep eneng angin-angin gedhe iki piye? Golek jarik ora oleh, jarike sing dinggo dicepot lah ketok, Mbah. Dingge naleni cagak. Nggih napa nggih? Lah putune sing nyantri ning pondok. Nggih. Ya kabeh niku menungso ki ning makome dewi-dewi. Mulane ora kenek mbodhokne kancane ngrumangsani pinter, ngrumangsani luweh roh. Nek wong Jawa niku mbiyen kan gaene sanepan to, Pak. Apa-apa ki sanepa. Mbah, lho kuwi lho cagak kok taleni. Lah nek trah angine teko, trah angin prayo griber wong ki engke jarikmu trah angin ucul ngono. Lah bae rumangsa wong ngerti wis tuwek mangan uyahe sokeh ya nesu le bayi ya omongi rang iki ki para luwur tinggalane mbah-mbah iki mbiyen ya ngene iki ngono nggih kualat jambu mente ngoten biasane nggih napa nggih Bu gayune sing bar dibantah. Lah nek pun enten perkara sing ngeten iki para bapak niki ngaji kula niki enteng-entengan ngene iki lho Pak. Soalnya yun sewu nyapa kok enteng-entengan kalau diingin delok manten jejer aku ke kiai gawede ke sing tukang dungani manten walah songkok eke dawur ngono ya. Nah tak lirik ke ngombe wedang kira penak men karo tangan kiwa celegak celeguk lagi jani kiai tenan apa ora. Sok-sok ra nyepelek nih nggih ngomongi putu nih, nek mimik ki nganggu asto nek kiwa tangane setan apa kiai ki saiki bodoh dadi setan. Niku perkara sepele, omong gampang nglakoni nih sing wau teko pundi wau. Cagak taleni yun sewu Pak, kira-kira nek enek cagak ditaleni niku sing kleru mbae apa putune kok tukaran udan-udan. Lho cagak kok klerone ratuhi cagak ya amblek. Ayo. Mbae kok iso nglerokne mbahmu? Pelajaran nopo King Buyute engko nek ditaleni ya kukuh tenan ora ibar. Lah niki putu karo mbah niku sing bener sing ndi cobi? Lah ya ta nek wong tuwek iki ora gelem diklerokne gunah. Nek wong nom mesti ngeyelan wong sik rusa. Nggih to, Bu? Ah. Yun sewu dadi yektosipun sing kleru ki kabeh menungso. Menungso kuwi sejatine kokean dosa. Menungso kuwi jane bodho ning sok-sok ngakune pinter. Upamane ngeten lho, Bu. Wong jenenge wong Jawa niku mbiyen sanepan. Mulane para santri niku kalih ngadepi para sepuh-sepuh niku kudu ya sing rada endak. Nek matur kudu dirasakne.
terus iso ngrumangsani dadi putu, ngrumangsani dadi kaulane Gusti Allah. Nek sampean diceritani sejarah sahabat ngoten paling yo ora nyantol. Ning nek kingku tak omong nek klitik ora kekel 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 ngono. Sampean apal lakon toprake nika lakone Saridin nika. Nun. Omonge Saridin. Saridin enten toprak niku dalil as-shalatu aimat. Nah, napa niku tegese? Salat kuwi cagake agama. Sing putune rasane ya urung temu, mbaene kuwi mbiyen nek mulang ya urung sampe. Mulane mbae salah panemu sing ditaleni gur cagak tok. Monggo pituture agama, salat kuwi cagake agama. Salat niku napa to, Bu? Bu. Perbuatan dan doa. Nun. Misi iki cara Jawa ngene lho, wong kula niku wong Ponorogo. Salat niku jawane kan pinuwunan. Nggih napa nggih? Nyenyuwun doa kepada Allah Subhanahu wa taala merupakan kewajiban kita semua. Mulane nek wis ana angin kuwede hus awake dhewe naleni cagak niku kudu eling pinunane awake dhewe ing dalem kahanan kaya kono kuwi kudune sumende neng pengiran. Salat kuwi menyegah kemungkaran. Terus introspeksi lakune awake dhewe, zikir marang Gusti pripun dikire nek eneng angin gedhe. Pripun, Bu? Nun? Hah? Ayo menye. Nggih, napa malih? Nun. Nek nggen kula mboten. Enak angin gedhe no, cleret tau dadu ngawuk pedhu. Nggih napa nggih? Mongko ngendikane Allah Subhanahu wa taala, angin niku dikirimne menungso minangka kabar gembira. Mubasirat. Ning sok-sok angin kuwi yo ngrupakake azab kanggone wong ora iman. Nek kanggone wong iman eneng angin kuwi diwus-wus-wus-wus, Allahumma inni as'aluka khairaha. Ngoten nggih? Nggih, Bu. Wa'udzu bika min syarriha. Duh Gusti Allah, nek wis ngono ki jenenge zikir eling nyang pangerane. Panjenengan paringi kesaenan kula nyuwun dumateng panjenengan ya Allah kesaenan angin kala wau. Dadi eling. Nalika nek wis ngono ki apa mesti terus angine mandek? Urung karuan. Terus sampai nek dikir ngoten niku krotok omahe ambruk keblekan brek. Matine wong keblekan cagak kera angin ning wong kuwi dikir matine fahuwa sahidun. Mati sahid. Lah nek cleret taun dadung ngawuk petu. Ketiban cagak pripun? Lah niki lho Pak. Mulane nerangne teng bae niku ya kudu pas. Ngene lho Mbah. Saridin nek ning toprake kan nek ngomong salat kuwi cagake agama. Dadi sing dicagaki kuwi kudune awake dhewe.
dikencengi pinuwunane nyang Gusti Allah. Nek Gusti Allah ngersane ambruk ya ambruk, ora ambruk ya ora ambruk. Gene-ene angin awake dhewe iki aja kok ngelok-ngelokne angin. Maido angin biuh-biuh-biuh, udan ya udan mbok ya rasah angin to ya. Nggih napa nggih? Niku jenenge maido angin apa mboten? Gek bendina ngono apa ora? Dikire karo maidone akeh endi? Pomo keblekan cagak kira-kira munggah swarga dhisik apa mampir neraka? Ah, kuwi bab angin. Mayar-mayaran to. Ning ya urung tau dilakoni to. Ya elek-elek. Enak angin gede terus adan, wong ora tau adan jane. Sok-sok biasane gur nabuh gong gede ning riyokan gelung. Allahu Akbar. Iki harus salat apa-apa ya ya niku jane ngelikne cagake agama niku pinuwunan dumateng Gusti Allah. Nek wis diterangne ngono kira-kira putu karo mbah niku wau tukaran mboten? Mboten. Ning sangka niku wau awake dhewe iki urung wis duwe rasa ning ora tau dingge ngrasakne terus ora gelem ngrumang sani. Rumah sawmu peh di mobil, mobilmu dhewe. Nggih nek ora diwehi angin karo Gusti Allah nu kira-kira iso nyupir mobil. Nun? Yun sewu. Nggih. Nek enek wayang niku lho, awake dhewe sok-sok. Niki sarehne wong tuwek-tuwek ya critane ngono kuwi mawon ya. Kek kula niki pomon rang ning ngono kiai kan ora pati mudeng. Dadi ora pati disalah-salahne. Engko nek ngomong agama ngalor, ngidul sok-sok beda pahamno tukaran, ya ora, Pak. Perkara sitok kunut, sitok ora anut tukaran. Kuwi ora iso ngrumangsani menungso ki makome dhewe-dhewe. Terus menungso niku ngunduh wae ing pakarti dhewe-dhewe. Nyapa kowe megeli wong main trah dheke senengane main? Heh. Nyapa kowe kok megeli wong NU wong trah senengane NU? Nyapa kowe megeli wong Muhammadiyah kok trah senengane dheke Muhammadiyah? Niku ra wis ginaris dhewe-dhewe. Ngrumang sanono nek awake dhewe niku dudu apa-apa. Gek menungso niku mesti ora bakal padha beda. Nggih? Menungso niku beda. Wa khalaqnakum azwaja. Dadekne berpasang-pasangan, eneng besok, eneng saiki. Eneng saiki karo enek besok. Saiki kula tak takon bedane besok karo saiki apa? Mbah. Heh. Besok kuwi iso didelok sangka saiki. Saiki kuwi ya besok mumet ora? Wong iki nek ora tau digurokne mumet, gampang gumun. Kiai iki sing ngene iki biasane ya guraku tok. Nggih napa nggih? Lah nyapa? Ya wis tau nglakoni. Wis tau nglakoni aku saiki ngrumangsani. Enenge besok mergo saiki, saiki ki ya besok, besok ki sejatine ya saiki. Kok iso ngono niku pripun? Mbah. Lah ya lakon iki lho. Iku gandengane ya karo lakon, lakote Petruk dadi ratu apa Semar bangun kayangan. Nun yun sewu, Pak. Besok kuwi wis iso didelok sangka saiki. Saiki iki lho ya besok. Kowe iki besok ning alam akhirat kuwi mulya lan ora wis iso didelok sangka iku sangka lakonmu ning alam donya. Ning saiki lho korupsi ngentitan. Heh.
Gengge. Arek penak men. Dadi besok yo iki sejatine saiki lakon saiki kuwi lho yo besok. Mlebu metu. Ya to, Pak. Enenge metu mergo mlebu, enenge mlebu mergo metu. Menak yo, Pak, mlebu metu. Masya Allah, niki nek dirasakne, Pak. Masya Allah, awake dhewe aja nyondro kono-kono candranen awake dhewe. Mepek baban hawa songo itu poncondriyo nyawang pucuk ing grana. Nene wayang ngoten, Pak. Nyapa kok pucuke grana? Heh. Sing didelok kur campur sarine. Nyapa kok pucuke grana? Mbah. Nggo mang goleki. Grana niku enten bolongane mboten? Niki sing ora gruwung, sing ora gruwung. Sing ora gruwung, irung ki ra mesti lurus. Terus irung ki nggih dalan, dalan hawa, dalan angin, dalan umbel, dalan upil. Mulane wong mlaku niku sok-sok nerak umbel. Nerak upil. Penuhunane awake dhewe nyang Gusti Allah, muga-muga siratal mustaqim diparingi dalan kang lurus ya kuwi dalan bolongan loro Al-Qur'an lan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sarehne dalange ora iso nerangne ngono kuwi ya gur pucuke grana. Wis nyapa ya wis gur ngeningake cipta. Lah nek cipta ning arep nyapa? Ning ki neng, neng nyapa? Nggih neng-neng kuwi nek lara udun. Masya Allah. Pak niki Masya Allah nek dirasak nih nutrah wis jamane. Oke. Arep nyawang pucu ing grono niku kira-kira sampean ki sedina nyawang pucuke grana niku kira-kira ping pira? Okeh nolehe apa okeh nyawang pucuke grana? Sik arep nyawang kiai ning ngene kae jamaahku tuwek kok ya sik ayu. Godho. Niku anggon-anggone menungsa. Lurusmu pucuke grana ning bolongan loro ya kuwi dalane hawa-hawa penguripan dayane ngurip kuwi ning Al-Qur'an lan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dadi wong urip niku nek enek wong kang percaya aku iki munggah swarga sangka mempengku nek ngibadah niku kira-kira salah apa kleru? Mergo napa? Mergo rahmate Gusti. Nek mempeng wong niku munggah swarga mempenge nek ngibadah kira-kira sing munggah swarga ki wong Islam apa wong Buddha apa wong Kristen? Wong Buddha, Pak. Nyapa wong Buddha kok munggah swarga nek nggugone unen-unen mempenge ngibadah? Wong Buddha ki anggris macak pendhita ora butuh raja brana klambi ya gur dinggus disampire ora butuh tuku sawah ora butuh bojo ora butuh anak mung nyedhek karo sing gawe urip rumangsane nggih napa nggih nek kiai jamake akeh tambah tuku mobil mikir sawah yombo mikir nek arep rabi. Nggih napa nggih? Ning kuwi sarehne mlebu swarga kuwi mergo rahmate Gusti Allah. Nggih. Dalan swarga wau namung loro, awake dhewe netepi perintah lan
larangane Gusti Allah. Nek kowe iki trah derajate menungso, butuh rabi ya rabi ya. Butuh bondo ya goleko. Kira-kira rekoso wong budha napa rekoso sampean ning dalem ibadah? Kiai sik sok gledis wong budha kur Amitabha. Kenging napa sing mlebu swarga kok wong muslim? Sebab Allah dawuh sing sapa manut perintahku, nebi awisaku, ya kuwilah sing bakal mulya wekasane. Lah nek wong budha mbegudul agama kekarpan niku ora manut dawuh Gusti Allah, ning manut gur rasane di ora rabi iki rumasane ngi ngempet aku gur wae ngong wong cang wong cong ora rabi nggih pastur sangke senenge karo Gusti Allah ya ora ra. Nek sampean sik pengin rabi neh mboten, Mbah. Halo, Bu. Masyaallah. Ayo dirasakne. Mulane nek awake dhewe niku dadi duwe ati aja wangkot nemen-nemen, aja panatik nemen-nemen, panatika karo sing gawe urip, panatika marang nabimu. Aja panati karo kiaimu, aja panati karo Suranata. Suranata ki menungso lumrah enek rondo ayu ya sik pengin. Anggere ora impoten mesti pengin ya. Pomok ndek kesempatan ndek bondo enek bupati nganggur mesti ya pengin macung bupati. Mulane bolongan loro iki, Pak. Niki sing angin rak kekayon ngoten niku mawon, bebayane kaya ngono. Mongko angin sing nerak kekayon iki paling gawa omah 10-20 sak kecamatan mlebu koran 7 dina 7 bengi ora sampe. Nggih to, Pak. Sing paling medeni neh nek eneng angin sing dudu nerak kekayon. Napa Pak angin sing ora nerak kekayon kuwi. Nika lo nalika Werkudara diapusi karepe nang sangka temene Werkudara golek susuwe angin. Susuwe angin niku manggone enten pundi, Pak? Kompresor. Cok. Angin nusuh ning kompresor. Kompresor yo kena ae. Ning kae ki ora nyusuh kok susuhne. Nggih napa nggih? Susu angin ki ning awake dhewe. Nggih? Awake dhewe diparingi pancandriya, duwe ilat, duwe lambe, duwe mata, duwe telinga. Angin sing metu sangka awake dhewe iki rak dudu angin sing nerak kekayon. Omongan sak klimah tembung niku ngerusak jagat iso. Omongane presiden Cina karo presiden Amerika dadi fitnah akhire perang, kira-kira karo Lesus niku kurbane kathah pundi? Nun mulane sing paling bebayani kuwi angin sing dudu nerak kekayon. Yo angin sing sampean gawa niku wong sok-sok ngene ya dadi gegeran ngene biyen. Nek jaman biyen mesti ning kentong papat apa kentong lima ning randu ngene nggih napa nggih. Goro-goro entut padahal nek ora iso ngentut yo nyuntekne golek sembuan ae. Saiki nek ora iso ngentut golekno sembuan, alah yo nganggur. Niku mak dipun raosaken mulane kudu kenceng. Aja gampang katut angin. Angin kang dudu nerak kekayon. Sing kenceng
tekadmu talenono cagakmu pinuwunamu karo sing gawe ngono iso meh sak jam ya Mbah. Nun. Gek kuwi perkara angel apa perkara gampang? Ning yo wis ditemokne napa dereng? Ngaji nek cara kula gur ngono kuwi soal isone yo kuwi kok nek ora kuwi aku yo masyaallah angin gur masalah sak angin nggih Bu apa sampean angin iki engke ora nusuhne yo iso lungguh ning kene eh mulane angin ki aja dipaido apa lungguh jamaah ini ki enek sing urung sikatan abah pe mambuyut dianggep nikmat alhamdulillah irung usik iso eh ayo perkara abab no kira-kira sok-sok dadi tukaran apa marai dosa nyemplung neraka jabang bayi pengajian sikatan ora ambune kae lho sapa kae ora umum jabang bayi ngrumang sanono nek awake di menungso wong kuwi duwe kurang luweh penemu nggih ngoten tapi iso ngrumangsane niku angel napa angel mandeng pucuke grana ki angel apa gampang ning nek mandeng pucuke granae kira-kira yo nabrak-nabrak apa ora niku genepe ngaurip marai sok-sok nggih ngoten lho Bu wong kuwi jarene cedhek karo Gusti Allah ning nek diwehi pituduh sok-sok malah yen sewu niki terutama ibu-ibu niki kula omong apa enenge lho Pak aku ngomong ki ora gething ya ora sengit ya ora ngelokne kula niku sak derma kandha monggo dirasakne nek sae monggo diagem ora sae kabucalo sing tuwebeh wong besok wong kuwi sing nanggung awake dhewe arep nyapa kowe arep nyadran ya sak sirmu arep salat ya sak sirmu arep bencong ya besok tanggungane dhewe ning kula lan sampean niku duwe tugas amar ma'ruf nahi mungkar gur ngandakne dawuhe Allah. Kula dek wingi niku oleh pitakonan abot nek tak jawab ki engko yo piye ora tak jawab niku piye niki perlu tak critakne napa mboten. Enten wau dalu niku kula niki bolak-balik aku sesuk arep ngaji lho. Enek wong tuwek mbateng kejak jagongane gur arep nyeritakne bojone, Pak. Bang kula niki terah ya wis tuwek ora kelar nyapa-apa. Bojone rada enom bolak-balik ndek wedhus sita nggih ziarah ae lho, Pak. Ziarah niku oleh napa oleh? Ziarah niku sunnah. Ning ziarah sunnah niku ora oleh gugurne wajib. Sakniki padha mumpeng tukang bis niku mrumusikne. Iki lho tenan lho aku ora gething lho Pak. Ziarah wali. Nek iso rono-rono padha karo munggah kaji, iya ragati aku ya ngono. Terus sing tekone jane pripun to wong wedok niku nuwekat soalé kiyaine bagus kira-kira kaya bojone ayu ya muho angkat ne. Lah niku tirose tinggalane para wali. Ora tinggalane para wali, jawab kula wau dalu. Kuwi ngendikane Rasulullah biyen ziarah kuwi dilarang saiki diolehi dadi sunah sapa sing gelem ziarah, niate ziarah niku ngeling-eling mati, mongko bakal oleh gan jaran. Lah mbok wedok niku mbatek mawon saiki ngene lho tak omongi tekonono bojomu.
nek kuwi trah tinggalane para wali, kuwi kudune wis mancep kat jaman dek abene. Terus tekonono bojomu, nek wayah arep megeng bodho karo megeng poso, kae sing ziarah nyang kuburan ke wong lanang apa wong wedok? Wong lanang nggih. Apa wong wedok nu patut ora? Ning karo bu ora dhewe. Kok enek wong wedok unul-unul dhewe nyang kuburan no kira-kira mencurigakan apa ora? Nggih semayan karo sapa? Nggih napa nggih? Kuwi pituduhe para wali. Wong wedok ku ora oleh sobo kuburan nemen. Pokoke wong wedok niku batine lemah. Lah engko ketelusupan demit-demit Surana tawo mulih meteng. Lang saiki keblit cuk tukang bis. Wong wedok-wedok tuwek barang ku luwi penang. Nyandi arep ziarah wali bojo wis kok ingone mbah ana putune. Iya apa ya? Ngoyo iku mesti ya. Kira-kira kowe iki wajibmu ziarah kuwi apa ngopeni bojo? Ning kok batek enek li penang. Bojo kliren ya ben bongkok ya. Ibu rak iya toh. Eman-eman lah terah delalah alhamdulillah Mbah Surana to teplok kula niki sregep ziarah angin kula dodol niku laris. Ya apa ya? Heh. Aku biyen nggumun lho. Aku nalika sik kejawen ndeles ki saboku ya kuburan golek barokah. Lah aku preyo saiki kiai-kiai. Ngompenge. Nek kiai iki sik umum wong lanang. Lah mbok nyai iki lho. Candi yo ziarah. Padine arep preine umbah-umbah ya, Pak. Kesel aku. Nyapa? Ya hiburan ora ketang nang kuburane wali. Masa masak manak karo ngladen. Oleh. Mulane awake dhewe iki duwe rasa kudu dirasakne, nek wis dirasakne kudu ngrumang sane. Wajib piyambak. Lah engko sanene kleru, Mbah Suraka omongne ora leh jarah. Sing ngomong lho sapa? Kula niki guru ukuran. Ukuran. Aja terus dadi penggaotan. Tuandur pirang sasi oleh lumpukne minggat. Marai kalau bola bali ziarah wali ojo lali milih Mas Juli Edian tenan. Nggih Bu. Ayo cagake ditaleni sing kenceng. Nek awake dhewe nulat para wali masyaallah to aku nek gur diumuki ngono wis ora pati percaya iki wali-wali alah aku ya ngono. Nyatane kuwi wis dadi adat keyakinan. Wong kuwi nek sing nyekar ziarah kira basa saiki ya Pak. Nek mbiyen yo nyekar. Sing nyekar kuwi wong lanang apa wong wedok? Nek sing mempeng saiki wong lanang apa wong wedok? Wolak wali jaman ini ngeten iki lho Bu. Wah, diomongi bojo seranggugu. Nek sing ngomong kiyaine no, wah, nggih Mbah Yai. Ki tansaya jamaah iki rondo kembang ayu. Kiyaine ndang nek pomo kiyaine ke aku lho. Jamaahku ayu no sedang tak cedeki sabar yo terah yo wis pestine didongakne ae jembar kubure padang dalane nek enek apa-apa golek ana aku.
modus. Kiai iki apa mesti lurus? Wong delok grana ya arang gading kok. Iki ora ketok-ketok endi? Delok irung lho angele ram. Ning nek delok wong wedok gawe rada kempot critane ya sik. Gawe nggih napa nggih? Nyawang pucuke grana iki terah ya angel. Nun? Wis to iki selak ana. Ora konono wateke wong lanang iki ngono kuwi apa ngono kuwi. Eta-eta ya astagfirullah. Wis ngene iki lho. Astagfirullah. Are ora ya. Ye, ye. Kuwi jenenge wong ora iso ngrumang sane. Angin isik nusuh titik. Adek ngaji kok terus gojek iki piye jare? Yo timbang ngundang sapa kae? Percil anggo percol. Jam piro iki? Oh iya toh Pak. Nane. Mulane jamu iki klar entek ya kuwi. Nek menakno mesti malih Pak. Ih. Penak sampean. Aku nek ku teko sarehne kulinane ki rodok tertib, setengah pitu pun dugi iki. Nggih, aku ya teko kene setengah. Lah endi? Entung entung dilar ndi kidul. Lah panitiane ya teko iki galah jabang bayi. Nek perkara awake dhewe iki arep ngurusi susu yang angin arep naleni cagak ki angele ora. Donya ae. Nggih, Bu. Nah, salah ndra ya aku ki bagi aku ngene iki ya aja dadi atimu. Pupung aku isih ning dhuwur, engko nek ning isor aku omong mesti kok matak-matakne. Alah kiai ndolilak mesti nek ngene iki sik rada diajeni sapa sing wehi Allah Subhanahu wa taala wong dapure kaya aku kon lungguh ning kene iki macak apa kuwi hiburan ngene iki lho Bu sok-sok iki hiburan aja selalu menyiksa batinmu. Senengane menungso ke nyiksa raga, nyiksa rasa. Nggih napa nggih? Nek ngaji ki senengane gur guyu, nek ndelok TV nganti misek-misek. Sakne to. Kuwi ki lho jane iki lho. Ndelok sinetron. Iso nyuneni TV. Waduh. Piye-piye? Aku kira komburi non delok wong tuwek tuwek delok sini terus yo kekel kel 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 jabang bayi kel kel kel. Nggih mboten Bu. Masyaallah niki nggon-ngonane dhewe. Mulane iki nek urung di awake dhewe ndiroso ayo padha ngrasakne nek urung tau ngrasakne alah. Goroh yo Pak. Goro swarga neraka iki nek dirasakne saiki panase ati jerene ngluwi panase masyaallah nganti kekel-kekel ning telih ari kalane awake dikeconyok rasane piyo karo dijotos iki sik lara keconyok atine. Monggo neraka iki besok ngluwi sangka kuwi. Mulane pupung isih ning alam donya. Besok ya saiki, saiki ya besok,
ayo besok iki digawe saiki. Ora sah ngenteni besok. Besok iki soalnya ya sak. Nek ngenteni berarti ya menduh. Wong besok iki ya saiki lho, kok sik alah besok enek salat. Apa eneng? Besok iki ya saiki. Saiki iki ya mlebu iki ya metu, metu iki ya. Nek ora mlebu sok-sok ora metu ya, Mbak. Masyaallah, wong mati iki jane mlebu apa metu, Pak? Nyapa kok mlebu? Eh? Wong mati iki sejatine dudu ora metu ning sejatine mlebu. Mlebu alam kubur. Eneng alam antara nek diarani alam kubur iki ngenteni besok mulih ning sangkan parane awake dhewe ning alam akhirat. Alam akhirat kuwi ora kur besok ning ya sak. Mulane swarga neraka iki saiki ya wis eneng. Lha kok ya diduduh ya ayat no idatut lalihi ayat nekol asatirul awalin. Nah kuwi rak jereke kok durung lakonine kuwi rak Quran. Quran kira buku, buku ki sing gayo menung. Nek wis ngono ki ngentek wae ngentek. Kabeh ngakune Islam. Al-Maidah ki surat nomor piro? Mbuh. Heh, nek nomere kodhok ki piro? 24. Tafsir mimpi apal, cokot boyo dak 5. Bincong papat pitu 02 ini bekecot ketek telu wiro kuwi apal ning nek ditekoni heh ora ngerti tuntunan perintah wudhu ki ning surat napa Pak Bu ning Al-Qur'an nek ora perintah wae dhewe kon wudhu rukune wudhu. Eh? Mboten manggone enten pundi perintahe? Nek sampean kan wis hafal nggih, nek 24 ki tesene kodhok. Nek wudu ki lho tesene ning ngendi? Eh? 56. Tesene 56 Pak wudu ki. Eneng surat Al-Maidah ayat 6 ya, Pak. Ora hafal to? Nek kodok kaya ngono kok swarga besok lho besok dengkulmu ku ya saiki wong besok ku ya saiki kok mulane sok-sok niku wong ni senengane ngejip nendoke blorok to Pak ya nek anak turun wis iso nulung wa waladuhu min kasbi enten surat atur dikandhakake besok nek lelure kene wong iman anake iki ya iman agamane padha besok diklumpukne masya maune ning alam donya putune iki ya sik sok ceki ning ngarikalare ora nyekutokne Allah dilebokne ning swarga dikumpulne mbah buyute mbah cangkae mbah udeg-udeg siwur mbah galih haseme mlumpuk dadi siji ketemu iso jagongan. Niku nek awake dhewe niku wong is nek wong bodho iki jane cilaka-cilakane wong. Eneng donya ora roh rasane sinden. Penditone kae. Sawah ya ora gableg. Ya to, Pak. Klambi ya sing disampirne kuwi ora manut perintah nyemplung neraka. Mulane iki sampean iki ngibadah ki ya enek sing perintah-perintahe piye? Genah perintahe salat sok-sokne ya dadi tukaran lho Pak. Perkara traweh tukarane mbadikan ki. 23 sing apik, ya 11 sing apik. Tekok tengkul aku ya bingung. Engko nek omong aku engko sing bener 11 dipegeli wong 23. Nek omong 23 ki jare kok ya jare ya. Terus jawabe pripun? Kabeh apik sing penting iso nglakoni ikhlas.
Nek ora ikhlas nganggur nganggur. Nggih napa nggih? Wong kuwi ngeten lho, Bu. Sok-sok niku jawabe wong lanang-lanang niku lho, Bu. Wong lanang-lanang niku sok-sok kan dikon yang masjid angel ram tuwek ritang kita. Duwo grok ning warung ngomongne politik karo pilihan lurah. Wis. Mbah, wayahe nyang langgar lho. Heleh, wedokan Jawa apa? Iya toh, Pak. Wong iki merdeka ngene iki lho, rene sing perintah. Menungso niku dititahake ning alam donya kuwi sureneng sing iso merdeka. Kabeh kuwi dadi kawula. Sing ora gelem salat kuwi ya dadi kawulane hawa nepsu. Cuweki, masamu ceki iki ora kesel. Eleh, kae Suranata kae gaene salate ya awake bobrok. Lah apa sing ceki iki ya ora bobrok? Heh. Bobroke peyoke wong ibadah enten pengarep-arep soalé besok iki ya sa iki. Nek peyok itu kang main, ya nyapa, wes kalah, peyok peyok, uangnya mesti peyok, sergep ngibadah yo peyok, ora sergep ngibadah yo peyok, penake wong ibadah sok sok ceki yo rapati apa apa, terus maca istighfar. Ngerit nih sapi yang ibadah, ngopeni bojo yang ibadah, ngeloni bojo yang ibadah. Lah nek wong orang iman ngopeni sapi sikso renek ganjaran yuk eh? Ngopeni sinden tambah bongko eh? Jadi awakmu iki kon milih saiki milih rena loro dadi kaulane Gusti Allah apa dadi kaulane iblis. Masamu saiki sampean ki ora direh. Bendino sampean ki direh, direh iblis karo direh Gusti. Kira-kira penak endi? Iblis janjeni sampean apa? Gurdunya tok to? Mesti gurdunya tok. Wis tau penak kok ning yo akeh Pak batek e. Janjine penak donya ning kono rita aku besok dingke ancik-ancik ning gedhong giyana ya ora apa-apa sing penting aku ning donya menak urip golek pesugihan. Heh. Nek wis sugih ki apa penak? Ora-ora nek penak ning alam donya ki. Penake wong sing iso ngrumang sani ayem tentrem olah rasa. Monggo niku pun dipun raosaken para bapak, para ibu, ayo niki kahanan bendino niki mawon disawang. Ojo nyawang jobo sawangen jagatmu jero peparinge Allah Subhanahu wa taala. Bolak-balik demo listrik larang. Nggih? Nek wong ngono kuwi sok-sok ya nakal wong bolak-balik demo ngono kuwi. Ngene iki mendung sing arep kok demo sapa lampune ora diurupne Gusti Allah. Lampu ra mbayar ngono lho, Pak. Kuwi apa mbayari niku kira-kira wong sak donya iki urunane mira. Heh. Wong dipajeki paiton wis sambate ngarwara. Masya Allah apa nek tanduramu telo ki srengenge ra metu terus kok lamponi ngono. Kira-kira enteke pira cucuk apa ora panenamu telo karo lampumu enteke nggih nglamponi telo niku wau. Delalah kadung entek akeh, telone pangan mentek bongko apa modar. Ngono ora ngrumangsani nek awake dhewe kawula nek Gusti Allah diwe nikmat sing kathah dening Gusti. Kon salat ngono iki angel men sesuk e. Wong sesuk ki ya sa. Enek-enek saiki aliran. Oh, mbahku dhek ben lara urung salat sesasi kuwabeh tanggane kon nyalatne kowe subuhe.
kowe ngasare, kowe enek lho Pak saiki yo an. Menak menek carane ngono kuwi awake dhewe dadi wong jahil, wong mendo sing munggah swarga dhisik dhewe dina iki Indonesia gur Pak Jokowi. Sak pon rokok sing munggah swarga dhisik dhewe yo Pak Ipong. Lah nyapa Pak Ipong iso ngundang kiai gede-gede disangoni dongakne kelas. Lah nek kowe paling ngundang suruh menoto dapurane kok ngene. Allahumma kulubana. Dudu kuwi. Ngunduh wae Pak Kardi. Dicatet nggih Pak. Besok ya saiki, saiki ya besok. Swarga iki iso disawang saiki. Nek ayam awakmu ki atine tentrem, jereng, sareh, enteng nek ngibadah, jinrone wong ikhlas, wong iman ku ya ora gampang nesu, ora gampang maido kancane, ora gampang nampani duit sing dudu hake. Ning umume awake dhewe niku anger apa-apa tansah dilungkes wani pira. Iki Pak Ipong dilungkah maceng gak wani pira. Alah. Engko ora jaluk dhuwit besok ya ora Jawa e. Kok besok, besok iki ya sak iki. Buat tekan ora Jawa lho besok e rumasane. Dadi dinten 7 pekenan gangsal rumasane ya legi paing pon wage kliwon. Dinten 7 Senin, dinten 7 iki ya awake dhewe. Wis to nek ora digurukne ora-ora. Mulane kula niki ya alhamdulillah aku mbiyen kok belajar kejawen gaene nepi turut kuburan tibake basa disinau agama atik ya pas. Ning rumasane sing wong urung iman ya rumasane wong agama ki ya kleru. Kowe iki padine sujud urung ngerti lungguhe sujud. Ngono to Pak? Masya Allah, sadurunge sira salat aku wis sholat kamu enak nih aku jawabku lawuh mau apa lho mbah meneng ae sak durunge aku madang kowe kan ya wis ngono lho olak-alik wong gur kirata basa sangkar narna rumasane kadung langkonan ning ngono kuwi sing gugu akeh apa akeh nek diomongi kiai no ya gugu ora nih apa meneh arep mantu kiai murah kanggo sing kanggo perjonggomu cewek era tau kalau nek kiai ngomong istoi dino ki apik kabeh nek ora ya galo kingking sangate dino nah anu ya ora iki aku ora ngelokne wong aku biyen ya tukang ngono kuwi iki diwisi apa dilungkas lempoh aku ngeten lho Pak aku ngkar ngomong apa tau kok lali enek sing permati ngono jane wis sok beneh mawon. Masya Allah para bapak jadi ojo nelongsone enek wong ora sholat soale laku nih terah kudu ngono kuwi nek kuwi terlalu ngerasa nih wong liya ilang rasamu dhewe ngrumangsanono nek awake dhewe kawula tanggamu ora gelem salat kuwi mergo urung oleh pituduhe sing gawe urip apa sing wae pituduh ki kowe nanti nek wis ngono ki tentrem ayem ora gampang mubah musik ora wedi dipaido tangga nek cagake ora kenceng ene ngomong ngalor jane ngidur ya ngalor kuwi kel gincunan nanti jiarah lah bojomu lara engko tak dongakne kok kono bongko gawe wedange ra iso ya nek bojomu ki waras ndelalah terus penataran nyandi ki alah Pak aku timbangane ngomah dhewe aku tak melu ya ora apa ning wong wedok niku lunga sedina sewengi kudu dikancani mahram ya ora ning sampean sok-sok jiarah niku ya dikancani ora nganti telung dina adik kendel men.
numpak bis. Numpak kebo mrene padha ae. Ya pemusyarah ki ya wong loro sekalian karo garwane, ayo Pak karo putune hiburan endi? Ziarah iki mobil dhewe ora tau dingge ya saya karo nglencer karo silaturahim gone dulur kono kae awake dhewe ora tau rono disambung niku apik. Lah kur ngeturne kiyaimu, iki kiyaimu ya lirak-lirik dapurane kiyaine kaya aku modar kowe. Sing Bu Wejo iki tukang bis-bis kowe, ngen kula bise ora tau leren kasno kowe. Ora tau leren, Pak. Aku ya nggumun iki sing weh, kasnoe pintere nyelung duit ora mah. Masya Allah, kasno ini ya umuk, ini konsol Pak. Kasno ini ku adik kelas kula sekolah. Ora dapur gue yang tidak menerang ngono ora leh duit tak omongin. Ya umuk, jane Pak. Ini ku nek kula ngerti pengapesane kasno itu toto melu iki gratis. Ini kan ngendani bojone teko nggon kuburane Sunan Kalijaga ilang bos semayan karo sapa. Wayah mangkat nih teko nih. Aku ngerti karepe jane. Ini nek tak omongne saiki dadi penang rembuk wong liya. Ngono kuwi ya sruwegep kae ngendani bojone soalé bolak-balik eneng omah konangan. Nek pamit ziarah, dek eneng ngarep iki engko mbayar separo. Cenen bojone iki nggih sedekah karoan, kene ya karo nggih mbol teko Solo ilang. Nek kleru mbok dikuwethok kuku-kuku iki. Konco lho Pak. Ya kula ya tau teko kowe kerek sugih men piye? Kowe pengin melu piye? Lah piye? Kono lho kono. Alah ora rita aku engko tiwah rono kok nggih lebon. Ora kelar sugih sing sugih terah takdire kowe kok arep dihapusi. Ngaku Pak. Jadi memang sudah diniati seperti itu. Nek kula ya biasa. Mboten lho Bu, aja kagetan. Melarat ki ya terah ya ujian, sugih ki ya. Ya menak sugih. Insyaallah. Monggo niki sampun siang. Ampun to Pak. Lah nek kula ning nek kono omong lho mbok rung dina rung bengi kok rung iki engke tak buka titik ngono walah. Jos buka titik jos lah gaspul. Masyaallah niki hiburane sampun sampun ning ngono ya ngono ning aja ngono besok ki ya saiki mangiling-iling niku besok ki saiki saiki ki ya besok lah kok salat kok semayanan besok ki kapan wong besok ki saiki mati niku napa nun sing mati iki ya gur kuwi lho kesempatan eneng alam donya menungso iki wis ditatahake langsung langgeng ya malih molor titik nah dadi sampean iki wis dianakake iki wis langgeng mati kuwi gur entek kesempatan nenekmu celeng celeng wis kur kon ngenteni eneng alam kubur eneng kono wis dirui kowe mbiyen ziarah wali teko Solo menggok nyapa yong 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 ngalah yong yong duh Gusti Allah kula mang balik ne teng alam donya mengke bis kula saloke kula zakat ne teko alam donya nek kira-kira ya ngono ora wali kula niki mawon lho. Nek ora ditutupi Gusti Allah omongane ning kene iki mesti ora wani ngolo ku ya pirang. Pirang kok. Mulane sregep istighfar. Dadi awake dhewe kadung ngono niku langgeng. Kesempatan mati diarani mati niku gur mung pisae raga karo nyawa. Sementara raga dibalik ning asale ya kuwi sangka lemah balik ning lemah roh niku saloke eneng sijin gitu niku
si jin kuwi jare nggone ning ngisor watu ireng tindes ning ngisor nek awake dhek kaene ning Solo ilang ditulisi ning kono tulisane wo Suranata kancane iblis-iblis niku tulis. Lah iya lho. Al-Mutaffif nika jelas. Wa ma'at rokama sijin kitabum markum wa ilu yauma inilil mukadibin siloko wong sing tukang goro hake aladina yukadibu nabi yaumidin yukwi wong kang goro hake bab dumadine dino piwales contone niku wau jare enyang Solo teko Solo menggo soale ora percaya nek enek catetan sijin ngono lho gung. Masya Allah jadi dicatet tawa ide boleh gue sedawa nah. Eh sampun gantos wekdal gue ndak entek apalane sumpen rini nih wis urai somu nih gur menenge kung kung kung. Wes saiki PR. Iki usum gluduk. Nenek gluduk sampean ki sambatin yang sapa? Carane sambat piye? Nun? Gluduk kuwi sejatine apa? Hah? Aku takon karo kowe, Nduk. Diarani bledek kuwi jenenge malaikat ngendikane para ulama. Kawanane pecut ngiring mendung der. Alah itu kan listrik, kuwi ra matamu. Wong yo akeh klerune kok masa wong jare saka kethek. Aku ngingu kethek selawase yo kethek. Monggo, ampun. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Al-ahya'i minhum wal-amwat innaka sami'un qarib. Allahumma anta rabbil la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu wa a'udzu bika min syarri ma sana'tu wa abu laka bi ni'matika 'alayya wa abu bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Allahumma anta rabbil la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu wa a'udzu bika min syarri ma sana'tu wa abu laka bi ni'matika 'alayya wa abu bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.